Anak lanang rada gundul jenenge Otong. Amarga awake lemu, kancane kadang nyeluke tong gendut. Otong emang pancen seneng mangan mulane awake lemu kaya gentong, nanging Otong ora tau nesu diceluki tong gendut nang kancane. Ah, dheweke kan mung guyon, malah aku dadi misu wur karo julukane, pikire si Otong. Nganti sawijining dina Otong nesu merga kancane kelewatan nggodani dheweke. Ceritane Arin kanca kelas arep nraktir kancane sekelas mangan nang kantin seuwise sekolah. Bocah-bocah mesti seneng, kecuali si Otong. Nanging wektu istirahat kepindho, "Tong, kowe arep melu ditraktir Arin?" Takone Dimas. "Mestilah, kapan maning bisa mangan gratis," jawabe Otong. Wah, bahaya nek Otong melu, omonge Dimas maring kanca-kanca. "Kowe kudu hati-hati, Rin." "Emangnya ngapa?" takone Arin. "Otong kan mangane akeh, mengko sing liyane ora bisa uman mangan." "Rin, kowe kudu nggawa duit sing akeh nek arep ngajak si Otong. Porsi mangane porsi kuli 10 wong." Dimas gawe suasana tambah rame. Awale si Otong melu ngguyu krungu guyon kanca-kancane, tapi suwe-suwe kupinge panas. Tiba-tiba dheweke ngomong, "Oh iya, aku kelalen. Nuwun sewu, Rin. Mengko awan aku ora bisa melu, soalnya aku disengi ibuku belanja." Kanca-kancane langsung meneng. "Loh, kok tiba-tiba? Ora bisa. Kowe kesu ya, Otong?" Takone Arin. "Ah, ora kok. Aku temenan ora bisa," jawabe Otong. Awane bali sekolah, Otong langsung beres-beres buku-bukune lan ninggalna kanca-kancane. Si bia- Kanca-kancane biasane dheweke barengan karo mlayu seneng-seneng maring kantin. Siki kanca-kanca Otong kaya sadar dheweke nyesel wis guyonan kelewatan nggodani Otong. Tekan omah, Otong nesu banget alasan lunga mbatiri ibu belanja padahal ora. Otong ora tahan krungu ejekan kanca-kancane. Guyonan mau pancen wis kelewatan. Rasane Otong pengen nangis, tapi dheweke isin. Tiba-tiba kepikiran rencana nang pikirane Otong. Tiba-tiba semangat maning. Sawise kedadian wingi, Otong mesti nyingkiri ajakan kanca-kancane. Nek ditraktir mangan nang kantin. Kanca-kancane esi curiga. "Tong, kowe esih kesu ya? Nuwun sewu ya. Pas wingi kan dheweke mung guyon. Ngapurane nek kowe tersinggung." Bujukane si Ti. "Ah, aku ora apa-apa. Kedadian aku ana urusan dadi ora bisa melu." Otong nyoba ngguyu. Dina ngesuke pas pelajaran olahraga, Pak Ahmad ngajak bocah-bocah melayu keliling lapangan sekolah 5 kali. Loro, loro kali bae, Pak. Mbok awake dhewek pingsan. Tawarane Wiwin. "Ora, pokoke melayu keliling 5 kali. Nek wis ora kuat uli mandeg." Nanging bocah sing rampungna 5 puteran lan ana ing urutan paling ngarep bakal Pak Ahmad paringi bonus. "Bonuse apa, Pak?" takone Siti penasaran. "Wah, rahasia dong. Sing bisa kowe mesti seneng." Jawabe Pak Ahmad karo mesem. Bocah-bocah langsung melayu ngentutna Pak Ahmad keliling lapangan. Tekan puteran keloro, dheweke esih kuat bertahan, nanging mulai puteran ketelu dheweke mulai nyerah siji-siji. Puteran kelima mung gari bocah 5 sing esih bertahan, termasuk si Otong. Gari bocah 5 esih bertahan termasuk Otong. Wah, Otong
Hebat ya, awake lemu tapi buat melayu. Komentar komentar tantri karo lendean kesel nang pinggir lapangan. Tiba-tiba krungu suarane Siti. Hai, hebat Otong nomor siji. Hah, si Otong lemu paling nang ngarep. Kok bisa? Wiwin melaku mereknya si Otong ngomong. Tong kowe kok bisa melayu 5 putaran? Jangan salah ya, aku kan saben esok jogging keliling komplek. Jadi mau ora masalah. Jawab Otong karo ngatur napase. Anak-anak kayak janjine bapak mau Otong pantas nambah hadiah. Ya gue mangan sepuasnya nang kantin sekolah. Asyik, seru Otong. Loh, Tong kok tumben kowe ora nolak? Wis ora kesu maning takone Siti. Kesuh, ah, kowe kan wingi. Siki ayo serbu, jabe Otong karo melayu maring kantin.